di Spiderman. Peter kan oleh. Lah candine to wi. Ya panggah bocah Amerika to. Beh, ket manuk Amerika. Lah pancen bintang film iki tumplek belek nang Amerika kono to. Tahu le, film Superman he to diperakne cah kene. Lah kok nak hibur gak patek dhuwur lho, jan mentolo tak gantol silite. Iki sing nek nyewa apa, Mas? Ya, anak iki rong anak sing nyewa. Wis sikil, Mbak. Sik le. Apa ana to, Mbak? Anu umpane pikir aku kok rada ganjel. Ganjel piye to? Wong macak raja ngono kae ya umume gagah, gedhe, dhuwur tur ganteng. Ya kowe lho, gagah ora, ganteng ora, kok arep macak raja, kowe engko mosok garising. Jane sampean niat nyewakne ora to, Mbah? Tak rungokne kok omonganmu manasne kuping. Guyon-guyon ngok raimu. Wis, apa iki? Lha baju apa, Mbah? Ya baju tokoh to. Toko apa iki? Tokoh bangunan. Ya terima nang kuwi nang omahku enek 5 setel, Mbah. Biyo lah kok akeh mentole. Sampeyan iki piye to, Mbah? Aku lho ning proyek wis sawi. Jolayak rupamu kaya pondasi, pundak barang iso kenceng kaya begesting, pomneh iki persis catut. Sampeyan yo aja ngono, Mbah. Elek-elek ngene lho. Angger becak nang omahke sapa sing tuku? Kowe lah sing tuku. Nyapa kok aku? Yo Pak dhewe to. Oh, dapur-mura memper ditakoki wong tuwek kok. Wis ki piye sidane sing sing sewa? Lah arep disewa piye? Lah kuwi kemang jare wis disewa wong. Iki malah jare ra pantes. Kae malah aku wis duwe. Sik le. Sik enek sak setel kok. Tapi tak gawe dhewe. Endi? Iki. Ya wis ra apa-apa, Mbah timbang anak. Tapi rada larangi. Arep piye-piye iki ya baju tokoh lho. Toko apa neh kuwi? Tokoh masyarakat. Ya wis gak apa-apa, Mbah. Pokok gak toko penjahat. Ya ngono, penting enek tokohe to. Ya wis tenono kene dhisik, tak salin. Aja nginceng lho tak keprung dasmu engko. Pornografi. Ayo, salat dintene cacah ki aku sak sore lho. Wow, keren banget. Sampeyan iki maca apa to, Mbah? Deh, ora ora tenan aku pemain bal. Ayo sak musuhan ki. Sampeyan iso to, Mbah? Piye to, striker cacine aku. Udung tunggal cacah ya aku. Wis lek ngono, ayo, Mbah. Duite arep nglali kowe. Oh, iya to lah. Ini sampeyan tau goleni gawang to, Mbah? Bolak-balik tapi gawang kamar.